wong kok e. Nama saya asli Vino Bastian, saya dari Bojonegoro. Saya bakul les tebu ya Vino Bastian. Saya tau Vino Bastian ki wonge kudune kuning. Vino Bastian iki wonge kuning, gede dhuwur irunge mancung. Lah kula niki kuning apa ireng? Ireng. Lho. Nak delok piye, Cek? Lho, iki ireng. Ireng lagi perang menit lho Mas aku. Asline putih wong turunan Cina. Aku nama Cina ku Liceng. Ora. Warga niku warga. Oh, marga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Liceng ngono. Dadi lair iki pas nang daerah Kali Kenceng ngono. Dadi Liceng kuwi Kali Kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku. Utang padha karo aku mikire. Lah awakmu kok ireng Cina? Aku biyen kan ngebos boto. Wayah ngobong boto aku katut mulane rada ireng sithik. Ora nek bos botok katut lho kok iso. Mi apa sing keri? Mi jeti rondo, iya keri. Mi jeti karo merem-merem. Mi apa sing garane tukaran? Mi jeti rondo. Woh, ya ora enek ora nyapa tukar. Ora enek. Ora enek alah mi goblok. Ora roh. Mi suwi mara tuwa. Pitik iki wong pinter lho malah. Ya pinter menungsa. Contone umpamane ya iki dalan iki ya. Dalan pitik ape nyebrang. Pitik ra mungkin tolak-toleh. Lah menungsa kan tolak-toleh. Lah pitik langsung ngene. Undul. Enek dalane langsung nyebrang. Ora tolak-toleh. Lah wong mesti nang ngene. Lho, enek beda. Lah wedi ketabrak. Ah, ora kuwi. Lah nyapa? Perkarane mripate pitik iki kene karo kene. Dadi wis roh, rono roh kene. Undul. Pinter pitik. Heh, bisa goblok ya ampun wong iso. Pinter pitik lek karo awak. Ngurusi mripate pitik barang lho bocah kok. Lah timbangane ngurusi. Lah saiki tak tekoi, pitik ireng karo pitik putih pinter ndi? Ya pitik putih ya pitik. Alah ora iso salah. Pitik putih. Salah. Lah pinter pitik. Pinter pitik ireng. Lah kok iso? Lah pitik ireng iso ngendok putih kok pitik putih kok iso ngendok ireng. Oh iya ya. Jalan Cut Nyadin, oh, iya. Jalan R.A. Kartini, apa ini Jalan Percil, Jalan Sun Gondrong, orang laru. Se. Ake jalan wong wedok ya. Laru cangkeme. Cangkem diantem deh. Piye. Se, ake jalan wong wedok, Jalan Kartini, Jalan Cut Nyadin. Tapi nek pas macet, liwat jalane wong lanang. Kok iso? Lek jalan tol. Kabeh wong iki bakale mati. Nah, sing tak takokne mung sitok. Apa? Nek wis terus dalane mati, apa sing kudu dilakoni? Ibadah salat limang wektu. Ora mungkin, ora usah, ora perlu. Ucah ki saedan iki. Lah piye? Omonganmu mencret. Kabeh iki bakale mati. Ya. Nek wis terus dalane mati, apa sing salat limang wektu nek muslim ngibadah? Ora perlu. Weh pekok kowe. Wong sakmene kabeh bakale mati, nek terus dalane mati, bali. Lah kok bali? Ah, umpamane ngeten nuwun sewu. Mlaku. Oh, dalane mati. Bali. Golek dalan sing kono apa sing kono? Sing ora oleh dileboni, sing ora dilep oleh dileboni sing nomor 1 bolongane rumah sakit. Lah nyapa ora oleh mlebu rene kocluk apa piye golek? Lah tegese wong iku kudu sehat, aja nganti lara. Oh, iya benuk. Men sana incorporasano di dalam tubuh yang sehat terdapat usus rempelong. Koe rumangsaku terdapat usus. Terus nomor loro aja nganti mlebu bolongane maksiat. Weh, lagi. Contohnya dek, kafe-kafe, diskotik. Wah, masuk purle api-api lho darah kene iki Mas. Weruh kowe, urung tau mlebu-mlebu sik. Mlebu sik. Kowe ngono iki jenenge menjatuhkan harga diriku sebagai dagelan pondok. Pondok bersalin nanti mbok omongne kancane. Mbok bolak-balik pondok apa bersalin. Paling tidak awakmu kudu iso gandeng karo sapa musuhmu sing dicek lawan bicaramu ki sapa dagelan pondok. Iya, alias dagelan saleh. Iya, bersertifikat santri. Iya, Dek. Mang kok semang-semang kudu takok. Plera-plera. Wong lemu ra iso ndodok. Iki genah. Aja ndodok, Mbakyu. Aja ndodok. Iya. Engko nek ndodok. Dileboni kodok Dek Yu. Dadi meneh lak kok ngene to. Kok mesti ngono. Bapak ibu kudu dihormati, yatim piatu kudu disangoni, rondo enom kudu diopeni, rondo tuwa ayo dipateni, tapi tanpa jarum super, cara yang di rumah suka pergi bentul, saben-saben ditutul Ardat, aku rela diludahi asal tidak ambil.
Minak jinggo miring penak jengking monggo. Loh. Apa kuwi? Nek udut lho Mas. Nek udut rapak ta. Miring ya terserah, jengking ya terserah. Misalkan. Kakek nenek ketek mencium. Jajal ta. Kakek nenek mencium ketek. Loh loh loh. Ora iso kowe. Ketek mencium kakek nenek. Ora iso. Kakek nenek mencium ketek Pak Eko. Alah, ora iso kowe. Sampai setokas gak iso, Pak. Ora iso, harus pas. Gak kena pajak Pak Eko jajal Pak Eko. Sampeyan nek sing tadi kaya awakmu sing tadi kaya iso apa ora? Gak iso aku atok aku gak iso. Gak iso ta? Gak iso. Kakek mencium nenek. Loh, lah ketek ciumen. Iki lho, iki ta. Iki lho, Dek. Ini Dek, menyempurnakan sebuah kalimat supaya bisa terbaca Dek. Yen mati donya ra melu bojo ayu wes ana sing nemu wes ana sing nemu ning kuburan keloro loro anak bojo ra gelem donga ning kuburan padha tangisan.